Presman Holding lah. Burung kat mang rono. Berapa makan iwak nombok? Malah rono. Ya ya. Ja. Hei. Ayah makan iwak. Ah, makan iwak, makan iwak ke mana di? Jadi baru ngok libur ya itu. Libur turu apa gitu konten dinteni kat berasar turu. Ini lihat jadi saya bed tu. Bed tu tahu ni dia orang sepan gue. Saya kerja gagal ni aku gue. Saya ki. Lebih ya usah main nak. Nanti kena lihat nanti kena lihat. Mau ntar ya? Ya. Kesel. A few moments later. Lagi? Lagi? Yo. Aku makan ra. Apa je? Je nang iso jaro nang. Wes. Kona. Koko yo ngene. Abot sanggane. Yen lagi dadi wong ora duwe tak rewangi mbut gawe sedina sawengi. Aduh. Apa iya ya? Wah, pacarku WA. Bisa sama kamu lagi. Kita cukup sampai di sini saja. Terima kasih selama ini kamu sudah nemenin aku dari awal sampai sekarang. Cok, jangan cok. Edan telek. Ewa ibu gawe tenanan. Soko ndok gulung, jadi ndok beden. Ayo ditinggal lo. Cuk! Jatuh. Kapok Gusti, kelos wis sampun las. Wes las. Ah! Aduh! Duh, bos sore kok ngene. Ah. Cinta-cinta tai kiri. Diluru ket mangok ora ono lele. Apa? Kuwe ah. Dino. Ket mang tak apa. Lah turu are. Markutil. Lah apa ke Markutil? Parani. Jajal sik cilik. Cilik sik. Aneh kok ya. Gusti awak kula ya. Gatel kabeh. Aduh. Ndak semangat blas wes las. Las. Gitu sopo leh. Bas. Enggak pena. Apa? Lagi tato, bos. Enggak pena. Yo tato ini harus sikiler. Tato ini sikiler. Saya tato apa deh? Sikiler apa apa nih? Loro karone. Kau iso. Tapi jemping malik pido ya pak. Woi, kan berbahaya kau re. Berbahaya bos. Apa yo? Hehe. Oke bos. Tato luah tato iki apa tato iki? Wah lah tato iki bos. Luah loro iki. Luah tato iki. Berapa enak malah. Iya, kemana tak iso gluntung nak kenapa nopo gue? Tapi ya, mengenja arek kae wis njaluk udan putus. Udahan. Putus. Aku harus ngomong ket wingi to ya. Sadaro kowe iku sapa ngono lho. Lah.
pergawi kahanan ngono. Ngene lho, kowe berharap karo wong, aku ya ora ndarani kowe, tapi nek berharap karo wong nek ibaratnya kowe terlalu berharap, engko nek ya iku mah. Kowe nek wis berharap luweh, kowe berarti ya wis kudu siap nek lara atimu ngono. Hei, berharap oleh goblok aja. Nah, ngono lho. Kowe katos, kowe terandu. Alah, opo-opo. Nek kowe wis tak to. Nek kok ngono kuwi wis ancen angel lho, angel. Ora lah diterus-terusno, tenan, ora lah diterus-terusno. Nang dunyo iki akhir ame siji tok, ngono lho. Ya ora. Ha iya. Menang menang wileh, aja koyo ngono. Wong awake gedhe gahar ngene. Galo lah. Ngono malah dinyek pras aku kae, ngono piye kowe? Modaro ae. Ha. Iki mang pras. Apa makan iwak lho. Kowe ni, Pak? Yo. Sabar. Sakwise mendung meteng, mesti ana srengenge sing oleh padang. Dungokno le. Rungokno iku, wis pasti. Rungokno wis pasti kowe. Wong nandur bakal ngunduh. Wong nandur bakal ngunduh. Penting ya penting kuma lo. Kayak usaha, ya usaha ora masalah tapi aja terlalu berharap. Kejeran mangan bakale parek lah le. Iya, parek. Lah iya parek. Wong nandur ya bakal ngunduh. Ngono lo. Lele. Lho goblok. Tapi ora dipikir, ora dipikir, ora dipikir. Sing wis ya wis, ngono lo. Tiap paham aku ya, maksud ta? Los. Wes los. Los. Wes ikhlas. Ikhlas tenan. Wis ikhlas wes awake dhewe wes los. Iki wong di wong di, wong di iki. Wes kono lho. Kok ana? Di. Ora? Iya. Kok ana di? Ora di. Itul. Itul. Itul di. Itul dalan. Itul dalan. Iya. Arake kok nanti saiki. Wes arake mbuh blencet nang ndi raro. Iki nek arek di karo wong liyane, karo karek liyane. Iki omongi piye wingi? Iya, wes ora tak pikir. Putusnya dek kapan? Ngomong putus dek kapan? Lagian? Dek mang? Beberapa menit yang lalu. Wah, langsung gelundung-gelundung emang? Gelundung-gelundung. Oh, kono lo, jalan kono gue iso roh. Roh? Iya, gelundung-gelundung gue. Lah piye, artinya sedak penak. Sedak penak, pol sedak penak? Sedak penak. Sedak penak. Itu sabar aja. Wong lanang gue semua gue kalah antok, cok. Tenang. Wong lanang menang? Mila! Iya. Wong wedok menang? Rembok menang. Oh, galo glundung-glundung bareng malah apa malah. Awakmu lho sisat kabel e. Wah, kudu salto aku. Salto. Wis sak glundunge. Apik ya. Iya, apik ngene ya. Wis iki ojo iki segari ngobos. Ninggal tato. Ninggal tato. Lah sikil kowe. Tato mlek dobel iki malah. Dobel. Kene karo kene. Ah, ndak penak wile le. Motore amoh lek lek. Dadi mataram. Tak jandokne nek anu bengkel Kawahara. Kawahara. Jadi motor apa? Kita jadi Stun Rider. Oh, Stun Rider. Rider. Mustangnya yang ini. Gitu. Oke, Connor. Ben ngetreli semalek ben telu. Terlalu pikiran itu nih. Enggak ada kata. Kowe yo nek pikiran arah teman-teman. Saya wes yo wes ngono lho. Besok lurun nek. Venom yo akeh markute lho. Ngono lho. Harga diri, Bos. Engko nek kowe ngleno jajal apa? Kuwi dirayu neh kowe balik neh ngono ndak malah harga diri gimana ngono aja dibaleni neh ya Pak wis ora bos kapok bos cinta-cintaan bos saiki usume mbut gawe golek nah ngono ya iya Gusti Allah bakal meneh apa sing mau bojoke dudu apa sing mau pingini ngono lho ngerti ra ngerti bos lho ya awakku bos bos dimakani raja wis tak pakani mau setelah nanti senggir lor gitu gak ngono lah nganggur makan-makan iwak gak kena bermanfaat ngono gue ya oke wes aja galone salah galau jam piro iki jam tengah 6 aja tidak rolas tidak rolas polira aku polira poli oke gue iso polira gue iso bos aku meter blocker ngapa lo balik balik yes, balik apa poli poli ayo ayo mas daripada gue gelundung-gelundung malah rakaruan parae. Sing wis wis ning ora dipikir ya. Ya. Ya, balik. Ya, balik aku.